Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum dayugyani anuji awit keparengipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Rama Parjiman Saklumangsa ingkang arsa badhe malagrameaken putra panjojo putrinipun ingkang asesilih Dimas Ayu Apriliawati ingkang insyaallah samangki kepareng badhe karengkuh Napas Bagus Eko Agus Prasetyo putra panjenenganipun Rama Iklasno Ibu Rodiah saking Sarirejo Panguntapan Batu. Salajengipun Bapak Parjiman sakluwarga nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya kirang nuju prana saengga dados kuciwa sepindah malih Bapak Parjiman nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami lan ugi Bapak Parjiman sakluwarga ngaturaken gunging panuwun dumateng para rawuh sanak sederek tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon. Inggih bondo donya bau suku Rigen Pratikel ingkang sedaya kula dados entengipun Bapak Parjiman anggenipun ngawontenaken pawiwahan wonten ing siang rikalenggan menika. Bilih panjenenganipun Bapak Iklasno ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti katur dumateng para pepundhen para pinesepuh saha sesepuh saha ngaturaken salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Parjiman kanthi wasilah atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang kaping kalih nglajengaken pirembagan ingkang sampun kauri natkala dinten ingkang sampun kapengker. Bilih sasampunipun panyuwunipun saking Bapak Iklasno ingkang nyuwun supados putrinipun Bapak Parjiman ingkang asesilihipun Dena Apriliawati sampun kakeparengaken samangke badhe kadhawuhaken kalian putranipun Bapak Iklasno ingkang asesilih Bagus Eko Agus Prasetyo sampun dipun keparengaken. Pramila saking menika wonten ing rikalenggan enjang menika panjenenganipun nglarapaken utawi nyowanaken calon temanten kakung wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Parjiman. Wontene kula ugi kadhawuhan inggih menika ngaturaken syarat sarana kinarya anjangkepi rukun nikah inggih menika kepareng ngaturaken mas kawin ingkang arupi perhiasan emas 3 gram. Kejawi menika ugi kula kadhawuhan ngaturaken inggih menika upakarti minangka njangkepi tata cara inggih menika ingkang arupi barang sawetawis inggih menika wonten pisang sanggan. Nunjawit kersanipun Bapak Iklasno samangke mugi anggenipun ngijab kabulaken utawi nikahaken menika samangke sageta sinangga ing esti murni lan gegayuhan luhur netepi darmaning asepuh ngentas putra minangka gaduhaning Gusti Kang Maha Agung. Dumateng ngarsanipun Bapak Iklasno mbok bilih samangke Gusti Allah ngijabahi sedayanipun Bagus Eko Prasetyo samangke badhe kula ijabaken kalian putra putrinipun Bapak Parjiman ingkang sesilih Dimas Ayu Apriliawati irang langkung tabuh songo. Mbok bilih samangke kepareng anyekseni dawuhipun Disang Pinanganten Saribit
Salajengipun panjenenganipun Bapak Iklasno ngaturaken mas kawin pinangka syarat sarana ijab kabulipun risang pinanganten lan sawetawis pisang sanggan pinangka sesanggemanipun tiyang sepuh anggenipun badhe ndhawuhaken putra putrinipun. Salajengipun panjenenganipun ugi ngaturaken angsal-angsal sedaya menika mugi-mugi saged ngurakabe dumateng panjenenganipun Bapak Parjiman sak keluarga lan estu panjenenganipun Bapak Parjiman sak keluarga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sih katresnanipun Bapak Iklasno sak keluarga dumateng panjenenganipun Bapak Parjiman. Mugi-mugi sedaya menika saged nyupeketaken antawisipun panjenenganipun Bapak Iklasno kalian Bapak Parjiman saking Sarirejo Singosarian kalian Keragilan Tamanan Bangun Tapan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Eko Agus Prasetyo, Saya nikahkan dan saya kawinkan anak kandung saya, Apriliawati, dengan dirimu dengan mas kawin 1 set perhiasan emas 3 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Apriliawati binti Bapak Parjiman untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai.
Valia dan Eko, kami keluarga mengucapkan sakinah, mawaddah, warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Happy wedding Valia dan Mas Eko. Semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah dan segera diberi ponakan baru.